Aryo Budaya. Thank you.
Tresnamu budaya cintamu kakaknya hampir belara barang tadi ninggal bojo ninggal anak manis manis sikro kang polo mares bidaleng prawadya polo kino nasri kekemane saking kang polo koswo prabu sananiro pindu asri tinulu pindu panjrahing pospi to muleng masana para tamtama wong Arya Budaya lumaksana magita kita ing baris piyak siaga thank you.
apa nadyan lo ora gawe ku jiwa prawan suti suke mantra bathok polu isi mandu duwe aji tanpa guru tetulung marang sak pada gawe marang ati niro hakeh candra kurang rupa cerita prawan suti tanpa popo nadyan lo ora gawe ku jiwa prawan suti suke mantra Dun ngelun-dun dumateng para pamirsa budhe kakung dalam putri kang satu ugi hormatan. Ing mriki lenggahan sadherekipun pagelaran dipunlajengaken opat luar katuran dumateng tuan rumah gadai ujar mbok bilih yoganipun ulang tahun ingkang yuswa ingkang kalih 2 tahun putrinipun ingkang paringan asma Regita. Nggih, Regita. Regita. Bebile sampun paringan yuswa 2 tahun badhe ngawontenaken pagelaran seni gudeg kepang wonge Arya Budaya. Paseksenan dening Kakang Dayang Nyai Dayang kang mengko dosen mriki kawula nyuwun paseksenan nugi dumateng para pamirsa sedaya. Kagem bacaan bismillahirrahmanirrahim ujaripun dipun luari bismillahirrahmanirrahim luar thank you.
Arya Budaya. Blaku-blaku Pak Bambang tuku gedang sindene. Blaku-blaku Hera Arya Budaya Bois Bro Kangga Sae Pre Asik Sayo
Oha.
pecut mungkin dek buat nyawang. Ha-ho. Jarane dan tane abang bisa. Mengkau kang mas katresnanku tak bisa di
saben dina mong lamun jroning sepi sepi samun amung tansah kedulu bayanganmu dene mas wong ayu lelitan piso lali saya angrang rusin api lewane wong ayu tansah kumati ing batu ming netra apa teka sirani mas citra ing janji misake katresnan sejati lamun mangkono piye katresnanku mongkone mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku sundhuk lan prasetyamu tak korbanake siwa lan ragaku wong e Arya Budaya. Thank you.